Kediri bergoyang cowok wasik. Tirem tak sawang tambah manise ipo bunga yen aku nyanding slirane monggo Mas Mulis jelas nada pada semuanya esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran golek mubeng-mubeng pinter anggon goleki ora krasa esok awan nyanding slirane koplaknya Indonesia.
spesial kagem Pak Ki Kuwarso 71 ugi tan kantun kagem Mas Grandong Ciputat bergoyang juga spesial kagem Putih Cokeknya Indonesia. Ayo Pak Di, mriki Pak Di. Tak gendong kemana-mana. Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku monggo cayu Pak Bandoyo asik Pak Dekasto Mas Supri wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah ning ati nadyan sakedepe netra ati gelo muga antuk tampa Gemolong Sragen niki to membermu ya Mas. iki ya Solo Raya mantap Mantap Pak Di. masukin Dik nanu Sragen bergoyang Mas Supri. Ayo Pak Supri. Pak Supri. Oh Mas, oke baik. Ayo Pak Supri. Pak Supri. Ayo. Jan yen ra kerja ora jajan. Ayo Mas Supri. Wes pirang taun lawase ana kene konten dislirane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Mas Supri. anak kambing saya wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah ning ati nadyan sakedepe netra ati gelo muga antuk tampa penak to Mas Supri Oje bablas ke ninggal katresnan Dik Andi
Mas Supri. pokoknya. Yo. Nganti kekawan Jos. Mana di mana anak kambing saya. Spesial kagem Mas Supri. Sak jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa masuk cayu
Sembah nuwun Mas Supri. Isin aku iki jane nampani. Buat di Mardiah, Mbak Anissa, ayo. Mas Medi Cokek, salam-salam buat YouTuber. Ya, sampun Mbak Anissa, Mbak Mardiah, Mbak Anissa, Lucy. Mbak Mardiah, Mbak Lucy, terus Mbak Anissa iki dhewe iki ketemu aku ning wayangan bar njaluk foto. Mas Enggi sak pupuh telingsingan. Dawang bagus papujanku
kambing saya. Alas lelokku balik bisa sumanding ana ning sisiku. Entek masakene, entek. Barang sampun bepergian, nyatane nganti wajah Sebah nuwun, Pak. sampun Mas. Mas Bugel sebah nuwun.